Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa waladihi wa dhurriyyatihi wa ala alihi wa lahum al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Dumateng para alim ulama ingkang kawula mulyakaken, dumateng para hadirin, para bapak, para ibu, rahimakumullah. Syukur alhamdulillah dene menapa wekdal injing menika kula lan panjenengan tasih dipun paringi Gusti Allah inayah, hidayah, kesehatan jasmani wal rohani, sehingga kita saged hadir wonten ing majelis. Saya perlu ngaos sareng-sareng kitab Arba'in Nawawiyah. Shalawat serta salam kita tercurahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliaulah yang telah membimbing kita dari jalan kegelapan menuju jalan terang benderang, yaitu agama Islam. Para hadirin rahimakumullah, monggo sareng kita lajengaken bab ingkang nomor 18. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsu tawi kitu hadits ats-tsamina asyara kang kaping 18. An Abi Dzar, dan ceritake saking Abi Dzar Jundab bin Junad al-Ghifari, yaiku Jundab bin Junada al-Ghifari, wa Abi Abdurrahman dan saking Abi Abdurrahman Mu'adz bin Jabal, yaiku Mu'adz bin Jabal, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa annahu satuhuni Rasulullah qala iku dawuh sinten Rasulullah, ittaqi wa diyasira Allah ing Allah haitsuma kunta, ing dalem endi nggono sira, wa atbi lan ngenut bureni sira as-sayyi'ata ing laku ala, al-hasanata ing laku bagus, tamhuha mongko nglebur apa hasanah ing sayyi'ah, wa khaliq lan nyrawung sira annasa ing manungsa bi khuluqin kelawan pakerti hasanin kang bagus. Rawahu nyritake ing iki hadis sapa At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi. Faqala lan dawuh sinten Tirmidzi, hadisun utawi iki iku hadis hasanun kang bagus. Hadis ingkang nomor 18. Diceritakan saking Abi Dzar Jundab bin Junadah Al-Ghifari dan Abi Abdurrahman yaitu Mu'adz bin Jabal, diceritakan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, sabda Rasulullah, ittaqillaha haitsu ma kunta, takutlah kamu semua kepada Allah dimanapun kamu berada. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata, dan iringilah kejelekan kamu al-hasanata kepada laku baik, maka laku baik kamu akan melebur kejelekan kamu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, dan pergaulilah manusia dengan budi pekerti yang baik. Rasulullah dawuh niki jelasaken masalah takwa. Rasulullah dawuh ittaqillah haitsu ma kunta, takutlah kamu semua kepada Allah dimanapun kamu berada. Dan di sini hadis juga menjelaskan bahwa manusia itu harus menjalankan tiga hak. Satu, hak kepada Allah. Dua, hak kepada dirinya sendiri. Tiga, hak kepada orang lain. Yang pertama, hak kepada Allah, yaitu kita harus takut kepada Allah dimanapun kita berada. Takut dalam keadaan ketika kita susah, takut kepada Allah dalam keadaan kita senang, takut kepada Allah dalam keadaan kita miskin, takut kepada Allah dalam keadaan kaya, dan dimanapun kita berada. Kenapa Rasulullah menyuruh kita untuk takwa kepada Allah? Dan banyak ayat-ayat Allah yang menjelaskan tentang takwa. Napa niku takwa dan apa manfaatnya takwa? Wonten keterangan teng kitab, tenggene hadis, tenggene Al-Qur'an masalah takwa. Niku saking pentingnya takwa dumateng Gusti Allah. Napa niku takwa? Ulama menjelaskan takwa niku ittikhadul wiqayah, inggih menika mengambil keselamatan, mengambil perlindungan saking napa min adzabillah, saking siksanipun Gusti Allah. Niku takwa, yaitu mengambil perlindungan agar kita bebas dari siksaan Allah, agar kita tidak disiksa Allah. Niku takwa. Lan manfaatipun takwa niku sampun dijelasaken para ulama kata sangat ingkang manfaatipun takwa. Salah setunggalipun inggih menika manfaatipun takwa mahabbatullah, kecintaan Allah. Ketika kita sudah menginjak takwa, takut kepada Allah, maka manfaatipun Menika dicintai kalian Allah. Napa syarate dicintai kalian Allah? Inggih menika takwa. Napa takwa? Sampun jelasaken tenggene khotib, tenggene pengajian, nggih menika imtitsalul awamir wa ijtinabun nawahi, menjalankan segala yang diperintahkan oleh Allah dan menjauhi segala yang dilarang oleh Allah. Nek jenengan kalih kula nglampahi sedanten napa ingkang diperintah Gusti Allah, menjauhi segala napa ingkang dilarang kalian Allah, sampun angsal sertifikat takwa. Nek sampun takwa, jenengan angsal mahabbatullah, dicintai kalian Allah. Nek sampun dicintai kalian Allah, yakin seyakin-yakinnya urip kita bakalan bahagia dunia. Sinten contone? Iku mata waline Gusti Allah. Nek waline Gusti Allah niku sampun dicintai kalian Allah, mboten enten kata susah. Isine seneng mawon. Ketika susah, seneng. Ketika ada duit, senang. Boten senang mesti alhamdulillah duit boten ngoten. Maksudnya seneng niku ngeten. Dalam arti seneng niku sabar. Mungkin Allah memberi kita pas-pasan, ini adalah jalan untuk kita mendekatkan diri kepada Allah. Sik durung wayahe sugih, ngoten lho. Seandainya dikei sugih malah adoh kalih Gusti Allah. Nomor kalih manfaatipun takwa inggih menika qabulul a'mal, diterima amale. Orang yang takwa kepada Allah akan diterima amalnya. Seperti halnya yang dijelaskan dalam Al-Quran surah Ali Imran, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Angin pestine Gusti Allah nerima amale wong-wong sing takwa. Berarti seandainya orang niku dereng takwa, amale niku tasih di stop kalian Gusti Allah. Terus setiap ibadah atau doa iku dilaporaken kalian Gusti Allah. Kaya amal kula jenengan ngeten iki nggih. Ket mulai mekano disunahkan poso Senin Kemis. Pada waktu Kemis niku amal kita niku dilaporaken kalian Gusti Allah. Niki Gusti salate si fulan, niki Gusti doa si fulan. Diangkat dengan langit pertama. Dikoreksi. Salat iki ya apa? Sadurunge salat iki wong iku mangan barang haram apa enggak? Ketika orang ini mangan barang haram, maka amal salat di stop dengan langit pertama. Boten diunggahno tenggene sampai dengan Gusti Allah. Makanya saderengipun kita ibadah nang Gusti Allah, kita tata sudah pantaskah kita ibadah nang Gusti Allah tentang pakaian, makanan, tata cara sholat, sudah sahkah sholat kita, sudah sahkah wudhu kita, sudah benarkah sholat kita? Nah, supados sholat kita, ibadah kita diterima oleh Allah. Suluki orang yang melaksanakan sholat, kemudian dia memakai pakaian yang tidak halal, sing 100 duwe, sing 100 duwe sing boten gawe, terus kelambi di dalam sholat, maka sholat orang tersebut akan disetok kalian Allah menjadi langit pertama, langit kedua. Langit pertama lolos, langit kedua diteliti malih. Makanya sampai Gusti Allah jelasakan innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Angin pestine Allah nerimo amale wong-wong sing wedi nang Gusti Allah. Berarti wong sing wani mangan barang haram iku berarti wong iku gak wedi nang Gusti Allah. Nek wong iku wani gawe klambi haram, maka orang itu berarti wani tenggene Gusti Allah. Berarti dia ada takwa yang menika. Ngeten-ngeten iki ewet sangat. Dados tiyang takwa ewet sangat. Tapi manfaatnya luar biasa. Qabulul amal, diterima amal. Wong takwa niku amale diterima, dungane diterima. Makane kula panjenengan ngeten iki nggih nyuwun barokah yai, nyuwun barokah para wali napa tujuan. Soale para yai, para wali niku cara ngoten dibanding kita ngoten luwih idhek dengan Gusti Allah. Luwih wedi nang Gusti Allah. Makane doa insyaallah makbul. Manfaat takwa yang nomor 3 inggih menika al-hifdzul wirasya. Yang nomor 3 yaitu dijaga dari kejahatan, dari tipu daya musuh. Yang takwa niku selalu mendapat perlindungan dari Allah, dari apapun. Ono wong niat elek nanggone wong niku takwa nang Gusti Allah, bakal dilindungi kalian Allah. Karena Allah sampun janji tenggene Al-Qur'an, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'an. Mboten bagian tenggene Al-Qur'an sampun dijelasaken, sampun di Gusti Allah itu sampun janji bagi orang yang takwa. Gak usah ngelakoni ilmu sing macem-macem, ngelakoni kanuragan, gawe sabuk sing anti maling, anti bacok, mboten usah. Nglampahi iki wis dijogo kali Gusti Allah. Allah sampun janji dengan Al-Qur'an, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum syai'an. Lamun to sira sabar, sira wedi nang Gusti Allah, maka la yadurrukum kaiduhum syai'an. Gak bakalan ana apa-apa sing terjadi nang gone awake. Iku janjine Gusti Allah. Dadine semakin kita dekat kepada Allah, maka Allah akan semakin dekat kepada kita dan akan menjaga kita. Kita satu langkah kepada Allah, Allah malah melebihi langkah kita, tambahi. Salajengipun manfaatipun takwa inggih menika dijaga saking rasa susah masalah dunya, dijaga rezekine. Nek tiyang niku sampun takwa, bakal dijaga Gusti Allah Sangka sifat susah masalah dunya. Jadi tiang takwa, tiang wedi namanya Gusti Allah niku mboten gadah rasa wedi masalah dunya, mboten enten. Di sini niku ya napa niki, Yai, kados ngeten, Yai. Alhamdulillah. Di sini ngoten mawon. Niki ya napa, Yai? Alhamdulillah. Karena beliau tahu, karena Allah sampun janji dengan Al-Quran, nek sampean takwa, sampean bakal dijamin urip sampean bahagia dunia akhirat pun kuwatir. Pokoknya sama syaratnya kedah takwa Gusti Allah. Sampun Gusti Allah sampun janji dengan Al-Quran, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapa sing wedi nang Gusti Allah, Allah bakal memudahkan segala urusannya. Urusan apa mau, dagang utawa apa, bakal dimudahkan oleh Allah, dan Allah akan memberi rizki yang di luar dugaan. Makanya nek apa kula kali panjenengan sedaya tasih susah masalah dunya, berarti kualitas ketakwaan kita kepada Allah masih diragukan. Monggo sengsara kita tingkatkan rasa takwa kita kepada Allah. Makanya Gusti Allah niku majibaken salat. Nah, soale satu minggu sekali Allah nuturi ngelingno kalih kula panjenengan wedi nang Gusti Allah. Ana kan damel syarat rukune salat Jumat kan. Kan ngoten. Karena nopo, Gusti Allah teh sayang kalih makhluke, dikengken cek eling nang Gusti Allah. Iki pun alhamdulillah ya, keadaan sampun reda, pun sedanten pun asal, Jumatan asal. Nah, Jumatan boten asal sama dituntut nang apa wis boleh wong lali. Wong ora Jumatan awalnya lali, tambah Jumatan tambah pun sekiranya lali. Alhamdulillah. Makanya mesti ngawas ngeten iki, kula kaliyan panjenengan iki pun dados eling. Cek eling namanya Gusti Allah. Salajengipun manfaatipun takwa inggih menika al-bisyarah indal maut, bunga ketika pejah. Tiang takwa niku nek ketika pejah niku bunga. Ateges ketika pejah, ketika sakaratul maut datang, niku napa sing diraosaken kalih tiyang sing sakaratul maut? Ketika nyawa niku sampun dicabut kalih Gusti Allah, mulai jempolan cabut iki luhur. Allah kraosipun kados, ada yang menerangkan kados digraji mesin mulai kepala sampai sikarawat. Saged diraosaken napa rasane wong sakaratul maut sing nazak niku. Maka tiyang nazak niku sampai didampingi Allah, Allah, Allah. Dia mboten kraos sakit ketika mengingat Allah. Nek para wali sing idhek ngene Gusti Allah, para kiai sing idhek nang Gusti Allah, sing takwa nang Gusti Allah, bunga nenten kabaran kajenge pejan bunga. Bahkan kajenge pejan niku dikabari kaliyan Gusti Allah. Sampai enten yai niku ngongkon santri. Becet teng kabeh pondok pesantren iki ana tamu agung. Dicowet kabeh sakana tamu agung. Dadake setelah manten Becet kiai niku wau kerja. Saweneng kiai niku pejan, kiai niku seneng. Soalnya napa? Karena diceluk kali Gusti Allah. Cara kita ngoten, diceluk ambek wong sing kita sayangi ngoten mesti seneng. Kan ngoten. Kenapa ketika kita ono kabaran, mau kaya kula panjenengan dikabari sampean umur sampean kurang setahun, susah. Kenapa kita susah? Memang kita susah karena amal kita minim. Tak dereng wedi nang Gusti Allah, makanya kita susah. Bon. Manfaatipun takwa salajengipun inggih menika an-najatu minan nar, yaitu diselamatkan dari api neraka. Iki nggih sampun janjikan kalian Allah. Tsumma najjiyal ladzina taqau. Kemudian Allah akan menyelamatkan orang-orang yang takut kepada Allah. Terus salajengipun manfaatnya yang takwa yaitu dakhalal jannah, masuk surga. Pun dijamin terus orang yang takwa kepada Allah, orang yang takut kepada Allah akan diberi kebahagiaan oleh Allah baik di dunia maupun di akhirat kelak. Nah, takwa niki boten takwa musiman, takwa sesungguhnya. Napa enten takwa musiman? Insya Allah nggih wonten mawon. Ketika gawe duit wiritane ketu. Ya Fatah ya Razak ya Fatah ya Razak ya Fatah ya Razak ya Fatah ya Razak. Dikai duit ya Fatah ya Razak hilang. Kantun sopone kapan iki nang mall? Kapan iki nang mriki? Iku pun biasa kaya kula panjenengan niku. Makane nek diparingi cobaan susah, tambahi nang Gusti Allah niku sing kathah. Sing cobaan Gusti Allah sing paling berat iku cobaan ketika dikai sugih lho. Masih tetapkah kita takwa kepada Allah? Makanya Mbak, kula dhewe ngoten nek disambati bojo, kapan Mas sampean kok sugih? Kapan sampean duwe akeh? Ya keluaran. Sampeyan kudu syukur dek kula iki duwe pas-pasan. Seandainya duwe akeh tambah belaen sampean. Seandainya kula duwe akeh tambah belaen sampean. Makane Gusti Allah kurung. Dikai pas-pasan kurung, ngoten lho. Masih kaya panjenengan yang ngoten dikai pas-pasan sampean khusnul mawon nang Gusti Allah. Gusti Allah ku luwih ngerti napa sing diraosaken hambane. Mpun suudzon sampai wonten iki masyaallah naudzubillah dzalik. Sampai wong iku suudzon nang Gusti Allah. Ana anake loro. Udan-udan digawa nang rumah sakit sampai ndonga nang Gusti Allah. Ya Allah, sampeyan warasaken yoga kula. Kemudian sih turun dikai waras oleh telung dino akhirnya wong ngancam nang Gusti Allah. Ya Allah, yoga kula niki sampeyan paringi waras. Seandainya yoga kula niki mboten sampeyan paringi waras, kula mohon mbah sampeyan. Mohon donga sampeyan. Wis kita putus hubungan. Akhirnya diparingi pejah oleh Gusti Allah. Ya napa? Ya wong niku akhirnya nggih mboten temen pun. Boten gelem sembahyang, boten gelem donga, boten gelem apa, langsung pun wis. Padahal Allah apa menakdirkan sesuatu itu pasti ada hikmah. Masih enten kaya wabah ngeten iki wis husnudzon nang Gusti Allah. Mungkin Allah paringi hikmah balik iki. Mboten mawon pun suudzon. Pancen iki ora ing wabah ora. Tapi insya Allah sampun reda, Pak, nggih. Sampun mboten enten, nggih. Mugi-mugi mawon. Bon. Pesan Rasulullah itu hak terhadap Allah. Yang kedua, hak terhadap dirinya sendiri. Wa atbi'is sayyi'ah al hasanata, yaitu mengiringi kejelekan dengan amal yang baik. Amal buruk kita itu akan dihapus oleh Allah dengan amal baik kita. Jadi dosa sing cilik-cilik niku bisa dihapus, bisa diampuni oleh Allah dengan amal baik kita. Sing salah satu hadis sing jelasaken sapa wonge sing maca subhanallah bihamdi subhanallahil azim ping 100, maka dosanya akan diampuni walaupun dosanya itu seperti apa, banyu kuduke sego kuwi segara kan ngoten. Iku sing dimaksud dosa sing alit. Nek dosa sing ageng, makane dosa niku wonten kalih, al kabair sama shawair, yaitu al kabair itu tidak bisa dihapus dosanya dengan amal baik, tapi dosa besar itu bisa dihapus dengan taubat, kaya zina, amale wani karo wong tuwa, terus malih saling lindune niku mboten saged dihapus dengan amal baik, tapi bisa dihapus dengan taubat. Nah, di sini menjelaskan yang bisa dihapus dosanya yaitu dosa yang kecil. Apa dosa yang cilik? Ya contohnya kaya kita ndelok wedok itu dosa cilik. Merono kita seneng ambek wong sing maksiat sing cilik-cilik, kita seneng ana wong pacaran, ana wong delok wedok nih senenge ra wong delok wong wedok. Sampeyan rido berarti ya pengen melok dosa. Ana wong zina sampeyan seneng. Oh, zina tak dukung 100%. Maka sampean ya oleh kebagian dosane. Mana nang desa ana wong ana tempat berbuat mesum kok sampean setuju, maka sampean ya oleh kebagian dosa. Wa khaliqin nas bi khulqin hasanin. Dan hak yang ketiga yaitu tentang akhlak manusia terhadap orang lain. Niki kedah dengan akhlak yang baik. Mula saka menika kula lan panjenengan sedaya bergaul dengan orang lain yang paling utama yang harus kita gunakan yaitu khuluqin hasanin, akhlak yang baik. Kenapa akhlak yang baik itu? Yaitu salah satunya bicarane. Boten ngremehno wong, boten ngenyek wong. Makane kula niku anjang. Sak pintere Wong sampai kitabe niku dukure sak meter. Dhek dalile mau pinter tapi boten gadah akhlak niku nol. Makanya Rasulullah, kenapa Rasulullah diutus Allah di muka bumi ini untuk apa? Liutammima makarimal akhlak. Akhlak itu penting. Makanya generasi penerus kita wuruhi yang pertama itu tentang akhlak. Mulai kecil, mulai ngaji ngeten iki, kasih Pak Anas ngeten iki. Diwuruhi masalah akhlak, masalah nek ngomong karo wong berang itu yo. Nek diwuruhi mulai cilik, Masya Allah. Gedene tambah wani, tambah wani, tambah wani, akhirnya naudzubillah. Rawahu Tirmidzi wa qala Tirmidzi wa hadisun hasan. Hadis yang ke-18 mungkin iki ingkang saged kula sampaikan. Kirang langkunge kula nyuwun ageng pangapunten nggih. Iki insyaallah Rabu pagi iki wis ngaji terakhir ya. Nggih, ngaji terakhir. Insyaallah dilajengaken mangko Riyadin nggih. Iki memang Riyadin niku mawon ningali wis pasrah mawon terakhir mawon nggih nggih. Niku ae jenengan. Al hadis tasi asyara wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم والحبيب الذي رجى شفاعته لكل هول من الأول مقتحم يا ربي بالمصطفى لمقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم يا ربي بالمصطفى لمقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.